Dipalarke wani. Palar iku apa, Pak? Rurung, delep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya ya engko nek nggone. Engko tak abani kok kene yo. Yo pacitan sik, yo. Goyang yo. Yo, yo. Alah Gusti. Satrika nyuwun edolan apa mboten? Won. Ayo, deblak unta, yo mano, Pak? Yo. Siap, Do. Wah, sik bergas ape batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Garai kakean goyang lho, Pak. Lah goyang kula Pak. Ha iya, sing klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu, Pak. Sanggul kula melok goyang, Pak. Dung dung dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ra ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ya kaya apa. Nggih. Terus Nduk. Panas. Panas udan. Panas udan. Napa? Oh, panas udan balene. Panas udan. Nah, ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sing cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku Bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe susu. Kula ki Sofi, Pak. Sofi. Iya ya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni Nduk kan kuwi. Panas udan. Baleni, Pak. Sampean to gak jawa kula. Coba aja. Ndang Piye? Panas. Ayo. alon-alon ket lho, Pak. Ya alon-alon. Nah. Ya. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Sale sapa ngongkon diganti? Cekok kula ya dhewe-dhewe. Oh iya wis, ya wis. Wis manut karo sampean. Ayo, Manut. Panas udan. Panas udan aling-aling. Caping gunung. Latihan. Latihan wadon sarta lanang. Nyetan hari ulon. Luar biasa ini ya. Das Sofi ya. Ya Nduk, sak langgame engko dindangduke caping gunung. Saniki, Pak. Sesuk wis bubar ngawur.